Pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa di konten bayi. Lah num-num bayi bakdo diperonggol malah num-num nggih anu tukulane. Ngene iki leh malah. Pun sampun. Nah, pun. Masih sing sak pang niku mengke terus dipluruti. Alhamdulillah pemirsa, hari ini bayi wis berangsur-angsur. Ada yang tanya pripun kondisinya Bunda Dewi. Alhamdulillah hari ini ya wis berangsur membaik. Pun sampun cekap bayi niku ketinggalan. Kimang esuk-esuk ya ngono Mbak, aku tak istirahat ya Mbak, engko papakno salah. Iya Dek. Dek sore Dek Dewi kula tumbaske serabi dimaem napa mboten Bu ketoke anget-anget. Bayi pengennya gendar, tak tumbasno gendar. Kokno rasa lurus sih tok. Ampun mboten napa-napa mengke dalu ndang jenengan pengen anu gaduh. Ngono kuwi rasa kakes tok Mas. Nggih, monggo pinarak mriki bayi. Iya, kena titik umbahan. Sampai tengah-tengah ngene lho. Tengah alon-alon. Tak putik ora kuwi. Ya tak putane. Nah, Intan ben duduk kene. Nah, Intan duduk kono bareng Ayi. Kene. Godhong kelong. Nah, nggih. Intan pledis-pledis. Nah, ngeten. Lho piye? Lah, Nek methi iki piye sing gak nung-nung. goda ki? Ya belajar kok bayi. Cek. Aku gak bayi Bu, aku jenengku. Belajar saka bayi. Aku ngono Itan, Mang. Ya wis serah nek jenengem ki Sukma Intan Dwi Nur Baut. Gak. Nur sapa ya? Nur Hayati. Nur Hayati, cantik sekali. Sukmo kuwi Sukmo. Bidadari turun. Intan. Sebagai orang tua berharap semoga Intan bisa bercahaya, berkilau seperti Intan. Seperti Nur itu cahaya, berkilau itu nah, sempurna. hayat itu kehidupan. Jadi Semoga bisa di akhir hayat. hayat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi semoga Intan bisa menjadi wanita Yang tangguh. yang kehidupannya bisa bercahaya, berkilau, iso manfaat. Benar. Jalukane wong tuwek ngono. Bisa. Lah nek Mbak Indah, Endah Ratih Purnami. Ya. Endah kuwi artine ya Bagus. endah apik. Ratih kuwi jenenge wanita. Wah. Purnami. Mbak Indah kuwi lahir di saat bulan purnama. Pas hari itu bulan purnama, Pak Kir dadi nganten ditanggapno barongan pas donggleng kuwi. Pak Kir Mbak Lis, Mbak Dila, kuwi pas dadi nganten. Bapake Mbak Dila kuwi dadi nganten terus enek iringan donggleng kuwi Mbak Indah lahir dengan bobot 2,3 on bayi. Wong gedene sak botol akuan iku lho. Cuwili Mbak Indah, Dok. Apa Jadi begitu pecetet. Ngono. Sampai gorene sayang. Cukup. Gorene nak. Kopi. Yupi iki nos seger. Mboten napa-napa nggih bayi jenengan sedina kula damelke loro tok nggih, video nggih. Alhamdulillah. Bayi saiki ra iso melok ngono. Mboten napa-napa, pun jen mboten usah penggalih sing rena-rena nggih. Sing penting jenengan paringi sehat. Amin. Nggih to. Kalian bayi ora gedek niki Ampun toh, ampun ngendikan ngoten. Jenengan adalah ibu. Awake ora patek. Nggih. Ibu yang baik untuk anak-anaknya. Oh. Ini kita pemirsa Siti Ayi
Wong piye kono nggo Intan ana ya. Lah wong kula dadi ibuke Intan kudu dijolok kerupuk Bu Mbak Intan. Ya aja kan ngono kuwi dosa orang tua ya kan ya. Mbok piye-piye orang tua. Nek mati bengi-bengi ngene. Bu. Bu, randang bubuk. Randang bubuk tak ijol kerupuk ngono Ibu. Ya gak boleh. Tre Intan ngoten Bu nek kula bubuk bengi-bengi gak oleh. Soale napa mengke nek esuk nek ngelu ngoten niku ndekne sing tak kongkon gendongi ngoten niku dadi Bu dah bubuk, nek gak kena tak kandhani tak ijolok kerupuk jare iya kan tak bubuk. Ngono. Kadang ngene iki lho, Nduk, Ibu kan ngecek enek komentar sing urung tak bales apa sing dalem. Nggih. Cekap bayi, nggih setunggal meleh. Nggih niku diuyupi seger niki benjing di sayur asem tak lebokne. Ngecek komentar sing ngoten niku lho pemirsa sing sakniki nembe banyak sekali nganti aku ngapus iki sedina 100 200. Nggih, Doraemon. Nggih, ngoten-ngoten niku. Gersisis napa-napa ngoten niku lho kok. Halo. Rene, saya. Lah iya. Walah, Mak. Mas Dian awake panas. Panas pemirsa dari kemarin kan wis rontok ora penak. Lah iya, Mak. Rumah sakit jerene. Aku tak tempat bucare ya. Tak kira petak nek urung mulai petak kena kopi anggitku. Aku langsung mulai kae gang sedelok. Kae kan wis bar dijak Mbak Ida. Bu, Rene Bu, megake apa jenengan? Aku tak gawekno apa aku gawe konten. Ku lho Mak ditukokno bakso Mbak Indah karo Mak Damis. Dadi dinggo kontene Mbak Indah. Terus aku pe mulai wis yo, Nduk. Aku tak mantuk. Setelah maghrib Bu ya. Mulai kae dengan jam piro mulai? Aku pokoke bar maghrib. Oh, bar maghrib bener ya. Wes gang sedelok paling Pak Silo mantuk aku wis. Lah teko. Wis yo ngono ya. Iya, Mak. Bucare ya. Apa enak monggo bloro nggih jaluk asem-asem lho. Oh, iya. Asem-asem daging, Jos. Lah gitu iki tak gawe kopi kok udah urung mulai. Sakit. Wes Mak langsung. Aku ngenteni rokok. Ngenteni rokok. Wes selamat bekerja. Gedang goreng, Mak. Gedang goreng, Mak. Ayo, Mak, monggo. Intan sing goreng nggih. Mak, tek kerenge ngono Mak tulung suwukno Mak. Bun-bunane. Wal kedua sepatu du sandal ra kodok ra kadal ra karam-rakalan. Ndah yo piye kuwi? Sing penting nek ora kena tak kandhani kok Intan tak untal. Wer ngono. Alhamdulillah Mak. Ndek iki kan nggih trae taksiah barang lah ya bayi. Aku ki ndek iki ngene. Anu apa jenenge? Pas ning gone Mbak Indah kan wis awan. Wis tak pamiti, wis Mbak ape takziah, wis gak apa-apa, ndang tinggal. Niku lho Mak Jah, gampang gawe kopi apa kan gampang. Ternyata takziah to Mak Jah niku to, Bu. Aku mengkane aku tak langsung ndang mulai ya ndah ya anu apa jenenge kok nek kebengen ora apa-apa Bu wong ndang mulai ngoten. Wong terus ndamel konten ning gone bakso nggone bakso suun ngoten lho. Ndamel konten ning nggone bakso suun. Terus Kinara rondok ngik-ngik to, Bu. Terus Mbah Damis ngeten. Anu, Nduk, Kinarai jak mubeng-mubeng cepu. Tenan, Bu, dijak mubeng-mubeng ndang bubuk, Ibu. Tenang seneng ae ndek. Nggih, karo Lek Rapa, karo Lek Intan. Terus tak ajak nyanyi-nyanyi nembe mubeng taman peng mereka peng kalih to, terus mubeng laju mereka lorong pun bubuk. Dek kan anu seneng ya jak iki anu hawane kan penak dadi seneng. Ayo Bu, Sriwi Kutil jalan-jalan jenengan karo Mak Ayu genten tak ajak jalan-jalan ditelepon niku. Lah nek aku ora ditelepon endah ndek iki yo gak rono. Terus kadang ki ya wis ngono kuwi lah pemirsa. Nggih aku tak lanjut blonjo enten Pak Silo. Pemirsa, ayo. Ngentosi rokok. Iku dilongkas kok. Nggih, ayo blonjo. Ayo blonjo. Alhamdulillah. Ayo blonjo sik.
Iya, kok tak goreng noneh. Mbah Yi pinjem kunci. Pinjem kunci, buka lawang omahe Mbak Mbak Indah. Belanjane datang. Jagone kloro. Tak boleh lorono neh kok. Iya. Sing endi kuncine? Lo salah dok tan sing ndi ya kuncine iki po? Keparangan karunya mbut gawe. Pateni dok listriknya dok. Loh, sing kamar mandi rasa dipateni. Kamar mandi harus dinyalakan terus ya pemirsa. Lampunya pateni dok, tolong dok. Nah, makasih minta nih. Sing kono kamar. Udah. Sekarang belanja ya. Kamu ditukokno Mbak Karni tahu lho. Tahu sunduk ala Mbak Karni. Nanti masak ngombahi ben gado sayur bening ya. Walah Intan untuk hadiah payung. Terima kasih Mbak Nana. Dapat hadiah payung, Cah. Payungnya rusak. Iso, ning omah payungnya pas rusak ya, Duk ya. Pas wis bolong dadak dapat hadiah payung. Hariku berasa 2000. Jajane Mbak, jajane kae lho ning kono. Jajane apa Mbak Indah? Ayo Dok, laporan sik, Rene. Lapor. Ndang lapor Mbak Nana. Alhamdulillahirabbil alamin. Mas klendran payunge. Delok sampai dikempit. Kayak sapu terbang kuwi piye to, Dok? Walah ya. 19. Ya. Cek 5.000. Iya, aku pengen jajane Pak Silo, Mbak. Ya kita kurangi 5.000. Sik to, Mbak. Aku dek pengen belanja. Iya, sik to. Pemirsa ditutup sebelah kono. Mulai pemirsa rapi nggih. Bertahap ya nduk palon-alon. Terus mengke Pak sing sebelah mriko Pak Silo, sing mriki napa Pak rencanane sing ngoten nggih Pak. Dados nutup niku, nutup dhuwure niku, pintu niku napa pripun Pak nggih? Saene pripun? Niki disekali ngaten. Lah pripun nggih? Ketinggalan nampu mboten nggih mengke nek pas hujan ngoten lho. Mboten niku wonten kosolan. Oh enten anune to? Niku wonten Oh nggih sih enten niku enten ngatenane yo nggih. Pun apik. Terus mengke tumbas pralon melih Pak sing tinggi dalan toya. Wah jenengan singget ngoten. Mengke mlayune toya arahe ngalor. Oh mriku nggih. Niku pinten dem Pak? Niku ngangge niku mawon. Oh niki nggih. Tasik. Nggih. Mengke nek anu nggih nyuwun Mbak Ayu melih Pak. Nggih. Mumpun kula pun laporan kalih Mbak Ayu. Mungkin nek Pak Silo kirang napa langsung kula WA nggih Mbak. Nggih ngoten. Tapi niki kok bocor sedaya. Bocor sedaya Pak sak mangalor. Wah, ini ganti senge repa sak mangalor. Kinten-kinten pinten Pak nggih sak mangalor niku sekitar pinten Pak? Niki enten 12 12 meter. Sampai ke sana kesane tepokane 10 meter. Lah niku talange bocor Dok Pak kabeh kuwi wayahe mengganti sekitar 10 meter ke mengalor niku nggih. Cobi tak tangkot Mbak Ayu seng. Kita ngomong Ibu nih. Oke, ngomong Intan Bu. Ngomong terus terang. Kok iso ngono? Kowe bosen. Bu, Ora usah kakean alasan yen mengkono
omong terus terang. Rewel. Lewer. No salah ngene salah. Rewel. Kok iso lewer iso apa? Ya Intan deh. Kak, Apa-apa serba salah. Iki jenenge apa, Dek? Gam? Gambes. Iya. Wis ki mek bar nyervisno motor biru. Kok mbok jupuk? Engko mbek salah. Oli Gardan. Oli apa iki pemirsa? Pokoke manut. Ganti Oki. Kok Oki apa Aki? Oke ya. Tuh lambe apa nih? Jangan apa, Dok? Bening kelor. Susah apa? Susah apa? Mbak Intan pengen apa besok? Tidak tahu. Ngesap apa? Jangan asem, Dok. Jangan asem. Picah sambelnya sambel hijau, Dok, kan? Ya jangan asem ae wes ya. Iya. Heeh. Mantap. Bagi urung cus ya. Lah kita tahu nek sak menit apa belum? Hmm? Nek sak menit apa belum? Gak roh. Ibu sing ngerokan ibu. Kuwi lah nek apa-apane iki lah. Yes, terus dulu. Cus. Saatnya nyambut gending. Mintan kaca. Kon nyemplungno yo. Ya wis, Bu. Ih. Kelore terakhir pemirsa, nyemplungane terakhir. Wis dicek enak, lagi kelore nyemplung. Wis ngono tok pemirsa, konten iki konten ngobrol. Ngobrol karo Mbah Yin, karo Makja. Selalu jaga kesehatan ya pemirsa. Terus barkingko terus iki masuk kelor masuk blambrung blambrung blambrung. Dah lah niku nyoh Dek wis mateng anget-anget yang ndang mam kula ngoten. Terus Anu kula kan Lah Bayu wis go. Belanjan nek jenengan ora gelem dahar sego karo Intan ape digawa minggone nggone Pak Bambang untek-untek suntik. bagus ah mbah sampai bapakno nek gak gelem dahar disuntik-suntik sing disuntik apa nih Bokong sempol. wis total aku gawe guyu bokong sempol iki pemirsa mbah pemirsa bokong sempol wis pemirsa. Pemirsa monggo Sira Dek Dewi lah bener Mbak ngene iki Mbak seger ngono. Walah nduk ndang waras aku. Dek Dewi ki Mas bar maem karo iki tak gorengno tempe tepung ngene iki pemirsa Dek Dewi. Iki Pak O tugas ning gone stem. Kula tak kalih sambel ya, Bu. Intan sudah sarapan pemirsa. Seger ta? Benjing tak masake meleh jenengan. Kelor-kelor. telur gelem Nggih, benjing tak masakno ngene nek. Mokoke bawang, brambang, uyahe saiki. terus telur ya kamu nanti aneh-aneh hotel cok yo nah yo Mantep udah. Jangan sesuk pengen seger apa kondo iku lho yo seger yo. Kalau tak langsung cus ngoten. ini apa yang bening-beningan ki enggak jangan suka toko Yo pemirsa. Masa nganggo lawak cuma sambel panggang karo sayur bening, piye sedep ya. Intan dibilang Bu pripun? Ma, tidak, aku udah makan. Aku wargi masih bareng nanti aja. Aku harap perhatikan kamu ya. Sayur asem. Pas sayur pun mateng, nikune dipateni jenenge teklek.
Godhonge kelor dan dicemplung noblung, langsung ditutup. Itu dia seger. Bisa. Jan pengen sayur asem menapa binjing? Terong, Mbak. Terong kali. Lucu, ha. Terong tok. Mbak. Apa dicampurin apa? Pun monggo, gampang kok tak mahakno neh. Bentar. Kok sore pengen gendar apa pengen apa? Jenengan indikan. Pengen apa? Ya Allah. Enak kan? Enten? Enten gak mau? Tidak warni di sini. Engko kula tak sing mapak salwa. Mbak, engko salwa papak ngoyo iya aku ngono. Mbak bebasan ya Mbak. Iwas tak papak kapenan, Bu. Lah nek mbok papak yang mene Mbak Ajri jam 10. Mulai iki jam 1 luwih 10 menit. Ya Allah. Krunguku jam 10. Jam 10 papak kan yang mene mbok papak ya, Mbak. Mulai iki jam 1 punjul 10 ngono. Ya Allah kan. Bagi paling warasan kita dosen. Amin lho, amin. Rasanya kroso. Merasakan pun enten nggih. Terus. Dewi pahit ngoten. Gak enak dek ini. Iki maksudku sak wis iso. Dewi ngira gelem blas pembes adik Dewi bingung. Mbak Bayu, ibu ra gelem dar blas. Dek ini anu dek apa tak kukusno telo. Wis gelem dar sithik-sithik aku ngono. Piye Mbak Bu dahar Mbak ngene. Terus Bu Jan pengen apa Bu? Jane ya. Gendar yun. Tak anu gendar sing Bunda Dewi. Serabi anget anu. Enak Mbak. Sehat toh Bu, sehat toh. Pakaian kocan Mbak. Nanti lagi lho wis saiki sak meneh ae wis alhamdulillah. Lebih mengagetkan lagi. Heeh. Jam 11 Mbak Dewi telepon. Enak apa iki aku ngono. Keren. Mbak. Duwe mie, Mbak. Enak apa duwe? Kaya iki yo lesu, Mbak. Yo ben rono. Terus tek. De bude. Mie de. Gua ayah ngalih. Lah gak mekne oleh awakmu nang gawe omam. Ora di ayah tok. Intan iku pun tidur tangi. Bu, sing pengen gawe iki sapa, Bu? Ayah. Ayah. Heeh. Aku tak yo pengen Bu, pamane gawe aku kei sithik. Bu gelem Bu aku ngesakno neh iki pindho aduh. Lah jare pe diet aku. Wis diet ngono. Diet bengi-bengi atik mami aku ngono. Intan tak ngoten kek. Maaf mesam. Makane bayi wis rondok seger. Alhamdulillah. Iso ngrasakno pedes asin. Besok tak masakno jangan asem. Ya ampun bener. Rasanya wis krasa makan itu rasanya pahit. Kan ndek iki pahit, iki rasanya wis pedes asin legi gurih wis enak rasanya. Alhamdulillah ya Allah. Kalian aku. Ya ampun pemirsa nggih doa terbaik untuk jenengan semua. Amin. Sakit yang Semoga paling seluruh kesembuhan. Amin ya Allah. Sehat semua untuk seluruh pemirsa, Mm-mm. ya, dimanapun jenengan berada. Ya Allah. Minta doanya bayi yang sehat. Amin. Pas Ya. sudah Amin. kalah kemarin-kemarin Amin. Amin. so makan seger Amin makan ya, apa Bu. seger. Wong loro wis gak enak bisa mangan gak doyan. Rasane awake. Enak sehat iki mangan karo sambel iki mbek sambel wek. Jangan kelor enak ya. Enak apa Mbak? Yo. Sampai Bu. Heeh. Tak langsung dok. Ya ampun pemirsa, kami pamit dulu nggih. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Nanti dilanjut lagi. Ya, lanjut lagi nanti, Cus.